Om. Ilining manis. Hamba leper meringkang cipto sumrambah weh berangti Romo Setias Manekung Ong Mustikeng Hapsari Atine hanggung kayung yun matu ning malat si. Bergegek ugek-ugek hemel-hemel sak dulito lae-lae mangke tondoro ndoro kula Abimanyu minyo saking dalem kasatrian mlebeting madyaning wana menika ngersakaken tindak dateng pundi kula nyuwun dawuh Gus kula inggih nyuwun dawuh ndoro kula inggih nyuwun dawuh kula inggih nyuwun lawuh Den Uwo Semar Nolo Garing Pitul Kelawan Bagong Kula Marmo Siwo Saat Majamun Takkan Di Mlebu Madyane Ngalas Ujubing Abimanyu Kepingin Bakal Sumusun Unden Kang Wektu Iki Manut Katerangan Mapaning Tlatah Negara Wirata ngatasipun pepunden paduka sami singidan kok ndoro menika pirsa menika saking pundi tiyang perempuan Saptawarga paring dawuh marang aku mula kang mangkono wa Semar Saat Majamu pisan ajana kang keri kaslak aku kangen punden kang mapan ing laladan Wirata ayo wa ndak kandi sowan marang praja Wirata mbok menawa pancen nyata sabdaning Kangjeng Eyang Ndoro kula suwun bab anggen dika pirsa pundhen paduka menika kagem ndoro piyambak lumebaripun dumateng kula sak anak kula sebab menapa menawi ngantos kepireng sanesipun ndoro duweni kula sak anak kula menika mbebayani Gus awet emu padha mateng pernatan duk nalika sesukan dadu menawi sampun jangkep mlebet wana kali welas warsa kedah singitan setunggal warsa menawi ingkang singitan menika konangan dening Kurawa menika pepunden dika lajeng mlebet ing wana malih dangunipun kalih welas warsa malih mila den kedah saged ngekering perkawis menika nggih Gus iya wis Semar ngestokake dawing Siwana Yantaka kang mangkunuwa kandhanono anak-anakmu aja nganti kebleber marang liyan nggih dule Nala Garing Petruk Bagong ngrembug bab pepundhen Pandhawa kuwi gawat. Aja nganti ana sing ngerti liyane aku Garing Petruk karo Bagong. Oh nggih, Mo. Nggih. Ngati-ati uga aja carcer rembugmu. Nek nganti kepurungu liyane awake dhewe padha karo gawe sangsaran Indra Pandhawa meneh. Nek aku ki bangsa nyimpen wadi, pinter aku ki.
wadine sapa wae tak simpen kok. Nek wadiku malah tak ler. Oh, malah. Kang Mangkurnowo Semar saat majam aja nganti aduh-aduh lek tak wangi mung sak urubuing landian. Yen ana apa-apa aku bisa tetulung marang siwa saat majamu. Eh nggih, ngestaken dawuh Gus. Tandang krodo aswatama saksana mangsah. Kaya mengkang gendewa. Ngarjiteng kang tahono gung. Wusmo pas amumbul. Mupel mulat-mulat miris geger kang ketipan. Polo Pandhawa larut. Wong bubar kang baris parto kinen humangsao. Mring Yudhistira cimapak sang swatameng prang. Maruto Pawono Pono Markono Samirono Lan Warayang Ponco Bayu
Panca Bayu Wisian Magulingan Limo Lapus yang bisa nyebeli selamat layak to layak ngalah sawane panas ono manung selama kui jantan poruang gimana Gus kue tak takon nih Gus tejo tejo sulek sono ngarep jam beripan wayo ngaku ya le yang nang nyoli ya Gus poro kue ngaku ngaku buto buto tambuh marang aku balik genti takon genti dang kamu sopo perce kamu waduh babu ditakon di blok aja jombok barat saking keraton Trikarta haran ku dadi ya kala Cengkong Pusponala. Cengkong Pusponala. Iya, nate piye sapa Gus? Mburi saking Plongkowanti Abimanyu kekasihku. Abimanyu, ya angka wijaya. Parang setyamu Gus. Aja tambuh marang lagu kumara semingkira bakal tak gawe liwat. Kudu bali, kudu bali. Aweh mbacut, ora aweh mbacut. Ora urek kawar kenteng, ora ana janur kuning. Ndas tolen jenggelek. Ndak sampar, ndak sandung, babo babo arep opo, wani marang aku opo kang tak wedeni upo Pandhawa tata kanthi wisaya indriyaksa sara maruta pawana pana margana ngati-ati Gus lan nopeng rambuh rangsang butuh rontok palu mubi Gus Yeah.
Aduh. Piye iki mau janji orang ini, aduh ya. Aduh ya. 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 Waduh, kancaku mati. Yakso kluroke kiri kiri, geng nyolir prabota. Epeng kalagar, menguwuh mungsuh. Haminto lewen. Hanggrulir singo napto kati pagiun kayar sanu bro orang mati tak belani co ora co sadrio ono paran sopo jeneng mua api menyukwe sopo titio kolo singo nepah belak no pati nih kanca gua njaluk mati mbora maju glundungi dadi glepung wae. Was. Mentang gendim botepyo pintori nuk mikading kaya kayu kumuning tipeng coco seruro rara
manjing pakekesan ingkang darat prating lancaran lupas panah tan katon Ajang lokro yan ngono yan ngono jagung wae dhuwur nyambut gawe ra cemen Pengawan sur mlaku dhisik gak ngenteni digawe becik ora niten iwe hai Suramrata Jayamrata mong semenangoh tanding karo Ndara Abimanyu ketaman gaman mung sak godhong pari gletak tanpa njaluk banyu ngendel-endel iki buta mati kok prekewu dadak nutupi rai barang prekewu karo sapa main-main kena ndekku dhewe weh lah kok saya mundak gedhe ndek kuwi bar keluar negeri kok saya kita oleh gliwu-gliwu temon jo karo sing ngopeni deh mundak 3 kilo kenyanti truk arep tak tawake sapa sing gelem aluku ya gegeden no. Wih lah kancaku mati Awo Suramrata Jayamrata Raja Satriya jenengmu sapa mamung dibubung durung mati tanpa anan Awo Suramrata Jayamrata weh buta galiyuk dengkulmu kuwi to buta kaya iki kok galiyuk nek ya beda karo adate kok iki mundak dhuwur iki saplake bandulan kok weh
rada nduduti. Jenengmu sapa, Kang? Aku Petruk, kowe sapa? Aku Ditya Kala Wiknya Panigasing Rikma. Wo, tukang cukur. Kowe aja wani karo aku lho, Kang. Apa galak? Weh, piye to? Aku nek yahin iki galak-galak e lho. Aja to kowe mung manusa siji. Nek wanci yahin iki weh piye? Cakar warga Yudan iki sak kuwali entek lho. Weh, ngedan iki. Ayo. Kaya gini golek balung. Wih, galak ini. Kowe ning omah ya galak? Galak. Karo kancamu ya galak? Galak. Ning pasar ya galak? Galak. Jadi takon nih, Kang. Perang kok curigi sih. Karo bojomu ya galak? Ya iso galak ya iso ora. Kok ora mesti? Ya ngadang-ngadangi ya. Ya ber setahun sih ya. Iki selapan kok galak ya. Ya ben beneran sih. Kuwi tanggo galak. Kowe iki meneng ae to. Ngregeri wong nyambut gawe selak ora kuat. Perang kok curigi saiki iki mangsa aku iki sing buta sing dita iki. Ayo. Tanggo wong kereng. Kuwi bendho apa anake bendho kuwi? Wis pokoke gaman. Iki silian kok cedigis. Dengaren Bagong yo bendone kok saya cilik kok saya susut iki. Ning nadyan cilik iso mateni buta ya wis kurup ndek Bagong kae mau dituduh. Ngletak nganti mlowek. Go mulih. Nggo rabuk cengkeh. Arep mundak wae iki ngregani yo nang mundak ya wis tiwas. Hei lan ketiwasan dik rombongane dhewe mati kabeh. Nah, tes pundi to ka Mas? Wis ora ana sing urip siji sik. Kotang mundi. Dereng garing. Wailah, keparat. Wong meme kotang kok sanggon tenggon. Nganti kabur ditemu Hartono. Juragan. Nalikane ora ing dalu wong agung men saset mati Ooh.